yo. Nganggur wis dipet nang dhuwur Pipet dhuwur, Mbah. Yo, kadane. Tetno, Mbah. Tetno terus, Mbah. Terus baru karek kulonan kok. Yo. Apa? Aku blok. Kan bloknya rangkong kita aku gak alisan Mbah yo. Nah, iki tak jalukne tak gone misang kok timbang kan mesisan. Iki bloke ngene mari. Yo. L kono. Aku terus mulai sik lan. Mur berganti berarti. Ini Mbak Mur. Yo apa? Mbak Mur. Mur sapa? Mbak Mur bawut. Mbok terang ora? Mah, terus dhewe kono. Kandang-kandang lho, Mbak. Kandang-kandang Mbak Deni, darono Pak Baja. Jongko ya. Saiki lah. Gini Mbak Mur diterus saiki. Lho, sing diterus iki kupone apa-apa. Dek tetep gak iso rene, terus gak iso rene wong dek masak. Iki kok gak apa-apa kok Mbak Deni. Ini kok wong santai-santai kok kenal. Mal. Hei, aku rene ah tak kandani. Kok kudu minggat tek kowe? Tasu. Kene iki tugas karo gene Mbak Mur Pak Baja. Kowe gelem? Ayo. Karo konten dhewe. Kok masak apa? Karek kok. Mbah, karek mbok iki. Gampang. Gampang. Iki mbok kono undangan apa mbok kono PKKC mesti ngono. Undangan dhisik lah. Udah tetep cara teko lah. Ya iya, pokoke teko porang kok terus Kok jam pira? Wis didongaki, langge mbok terno. Oh, berarti kok konten loro. Ben untuk barokah. Iya, ya Allah. Tak gemblong kowe warahane kok ana. Pokok tapi mur omongi nek dina iki ra mbok jipuk berarti batal. Hangus ya. Hangus. Ayo ora usum wae, entek jame. Wis, mbok mbok terno mbok karo anake. Mbok engko nek sorene ora. Kok nek gak iso ya Pak Sultan. Pak Sultan adang. Batal adang sing lanang yo mladang kok. Dek Tutup barang. ana adang piring sik bareng. Kene ya. Buka tok melongo. Buka tok melongo. Tutup yo yo nok malam minggu. Enggak, nggonku gak enek. Ora enak wis ngate wis beda. Beda. Oh di Saya tak terang mulai. Saya ke mlaku. Yo terus. Jam pira Mbahku? Karek aku. karek kowe. Ya pokoke iki nek ngekeki Waktu pas. Yo, berarti sak durunge. Angger bar kuwi engko ora enek ya wis. Wis, ya wis. lewat. Engko kan karo kabeh sik Yo, kabeh tak ngono-ngono ya. Ayo bojekno. Kene ngomel ben bar sik ya. Yo. Kene iso ora. Mbah, dadah. Gas dulu. Gas dulu, Kak. Kumbahan. Kurang. Asline iki yo iki lek jane. Ya apa wis gayam. Nah, Ya alah. Nah justru ki aku ngene iki lho yo. Wong aja lali adabe, wong aja lali penggaweane. Gak wong saiki lagi dikeki dhuwur, aja gemedhe, aja terus tangane digem. Tangane apa jenenge? Ora gelem mergawe, ya kudu justru malah mergane malah menteng. Ini ya ngono. Ora terus ungkang. Ini anak Mbak Mur kan meringankan kan aku iso ndek konten. Mbok konten opo? Ini berhubung Mbak Mur ge enek ya kontene ya wis balik habitatnya. Kontane ngene. Muring. Kayak anak iki yo dikongkon mergawe Lina.
Lah. Apa kangelan dara yo diwang nek uga dara yo. Mbok iso dara. Lakon. Akan jaga wong nom. Wong nom iki butuhane akeh. Itu mbok gerangan-gerangan iki. Oh, iki blender. Tinggal disasah. Wong lanang ngomong mangkring tek ngalor iki. Nggih. Unae mak omongane jaluke moh kalah. Wong wedoke mergo mikir nek ketoke. Tok ilaku lho nek diketokno wong lanang, ora ngarah kowe. Ayo. Ngono sama ubah-ubah ngati. Diketokno wong lanang. Yuk, prak. Wong lanang lho nggawa kaya nyadik. Yuh, kopine pijeti. Endi mak sing kesel? Wong wedok piye? Ayo ubah-ubah nyetrika nyapu. Ngantek plotos ngono rantek. Bar gaweane. Sabar. Sah. Mau wedok kurang tinggi. Oke. Ya ndak puter ora iki. Tapi aja mbok prekno lho. Gak beres tadi. Nanti ape ngepel. Tak kei sirengger, ireng lho. Apa tak kei fiksa. Yes. Sopane ireng. Besok ya dienggo masak tapi kan nek kober yo tak iki kan kober aku, guys. Sudah hitam kayak wis habis. Tak kayak itu, guys. Tak pencipuk pak. Tuh, hidam, guys. Pakai banyu panas. Kebiri banyu panas, guys. Dan blubuk tak.
gawe ini. Kira tau ngepel, lagi ngepel. Malah pistol gaweane. Gaweane malah pistol guys. Kita njupuk pisan ya suwi. Rupanya biru kayak aku. Tapi kalau dikosek nanti akan menjadi berlian. Akan menjadi berlian. Seperti wajah Damit buta. Dikerami malah mindun haweni. Onjipo. Apa jenenge? Orang le. Yes. Banyu panas. Lodong. Inilah hitam legam. Seperti kalau digosek begini, kalau digosek begini, nah, selalu patuh kepada junjungannya, Damis. Sak tompo ya. Loh, aku ki buruh kok malah mbok. Kirsi aku ki anu gimana? Piye? Waras. Nah, kok untuk kupon kok didemili Pak anu ras sipuk apa isi jajan rono alah jajan aku duwe akeh ora sampe aku liwate gak apa jadi. Oh, wong giyeng iki ras aku ngono. Dadi karek njipuk kok jebok liwate gak apa-apa. Aku saya kok ngene Bu Sumiati kok ngene Bu. Ya wis to, Pak. Wong iki jenenge wong ras rakat. Iki malah sing ngarani giyeng kuwi sing giyeng. Mbah waras iki nek wis duwe ya wis, dekne ben diwehno wong liya. Iku berarti bijaksana dan apa? Tidak menumpuk-numpuk harta untuk diri sendiri. Saya kok tak ayo kok dijipuk Pak. Wong iki jenenge wong pinter. Gak ada duit aja Yun. Iya, duit. Jadi wong iki pinter. Menyikapi segala sesuatu iki ojo nek wong koyo ngono iki kleru udu. Iya. Enggak ada apa-apa. Menyikapi seperti itu janganlah mengecat seperti itu bodoh. Goblok ternyata di balik semua itu adalah pinter karena bisa bermanfaat bagi orang lain. Sakeh dene. Ya wis akeh dene ya terus ndok apa? Yo menumpuk-numpuk dekne dhewe kan yo bener to. Wong waras kuwi, jenenge waras kok. Kak belani nek ketrima waras mae. Lho Pak rupane ya Allah. Aku jane jiji Pak bener. Berarti wong jenenge sakeh-sakeh dienggo masak dienggo apa wong sikil akeh. Ya aku tapi jane jiji asline. Tapi mur aping enekno ora sempat wektune rene. Kalau kerja aku nggak iso dekne. Maksudnya kan orang anu-anu gitu. Gaweane tugasnya akeh. Sibuk. Dhewe sih kuat iki. Wah. Paidune retek ya. Paidun retek. Salah-salah. Cak. Lho kok cuma dhewe sih betah. Bener.
betah. Tapi nek wong dapet kakek betah. Berarti umur ki nang kene ya alhamdulillah. Wong wis entuk dablek. Nggonku ki kawinane wong dablek malah dianggone wong tegukan. Nah, tegukan purian. Sithik-sithik tersinggung. Bayan. Loro ati. Loro yo wis gak samer gawe. Aku ki melok wong loro ra. Aku ki wong pakar wong gedibal kok. Terima aku. Kowe orang gedibal ngono iki. Wis dadi. Bali war terang-terang. Warna kok Bu. Serangnya war. Tapi tahun kurang dia apa-apa ngantek dia apa-apa lho kuwi. Ora nek ketoke. Kerja kerasku lho kuwi. Kerja kerase ndekne tok. Ora nek ketoke. Kerja kerasku ya Allah luar biasa kowe. Urung dia apa-apa ngantek dia apa-apa. Wong iki wis buruh ger, ora entuk apa-apa. Pengene pinter. Onone munine yo nggo iki keluargane. Keluargane kok ngantek saiki sing nggo Umbalambi. sak anake iso dadi. Keluargane dhek ya keluargane. Yo keluargane dhekne kuwi. Anake iso sak tampah tak duwe. Sak tampah. Ini sak tampah. Bandul ki rong mudeng. Bandul sak onrong-onrong mudeng. Didudahi karo Mbah Damis, Mbah Damis. Terus Yukes, terus Parmi. Ngono lho Nduk, bandul setengah on sakmene. Sak on sakmene sak setengah kilo sakmene diwarahi. Mbak Yuku kulaan. Untuk duit 90.000. Dienggo kulaan Semarang. 90.000. Brambang saiki, Lombok saiki. Bosok-bosok. Bayi Desi. Bayine Desi, mbok bayine jiran aku lali, Des. Gak salah ya bayine Desi yo. Yo bayine Desi. Terus kulaan Semarang paling utangi ulah lah. Iso mundak iso duwe terus iso anu Pak Dodol mbluasah. Walah angger sore gak iki kriting siwuk iki gak tau cewek, gak tau raup, gak tau. Sangkaun mo. Lho, tenan kok mengkerok iki siwuke prawan, mengkerok. Dari mulai pagi sampai sore bledes sampai jam 8 jam 9 nang mulih. Perawan iku. Mulih keriting bar lesek turu. Paling ambek kanca-kancaku tuku apa jenenge? Bubur nang ulo kuwi jenenge nggone awet kuwi, ya awet kuwi. Awet iki bakal bubur lho Pak Dik kae. Awet ku sapa? Adik awet mbah awet ana. Tuku bubur ngono awet. Kuwi nggih tak critani. Kriting perang-perang tahun ngantek aku sekolahan dhewe numpak becak. Otakku wis pinter umur di atas 12, 13, 14. Aku sekolahan dhewe nang Semarang. Dua kan belas sak mono kae ora ning kecer salah siji. Nek ilang apa gak eneng. Masuk Bekasi. Sepur yo ora eneng sing ilang. Blas sitok ora enek tepung, tek kencur, tek bawang, tek terasi sake sing iki saka kono Pak, iku gak roh aku. Iku mergo wis roh. Tukange kulit panggul iki wis roh. Iki nggone iki diklumpukno iki, tuku iki. Wis dadi dhewe-dhewe wis roh. Pamane kliwatan aku ya roh lho. Nggonku kok gak enek barangku. Kulakane pira? 8 becak, 5 becak, 6 becak. Gak kondang. Gentenan Mbak Yuku dodol, aku kolaan, Mbak Yuku dodol, aku kolaan. Men ngono terus ae. Oh nek Mbak Yuku dodol, aku dodol nyari utange. Terus Mbak Yuku sering kulaan ae. Bar dodol paing kulaan, bar dodol paing kulaan. Padahal dagangane jek akeh. Numpuk-numpuk sing pencor sapa? Standarku. Brambang bawang milai lombok mriwehi adahe gula ade ngono ki nek gak ndek dhuwit ya tuku gula ya tuku sabun ki aku pinter ora muring-muring mecucu tapi aku Oh kancur ngono mulane ngene aku kok cucu kok turuk kebo ngono
saking kesel nggih. Tanpa pamrih apapun aku untuk dibelikan baju untuk apa? Oh, gak eneng baju tidak usah beli. Dapat hadiah kain. No. Tidak usah beli, tidak ada ceritanya beli. Ada yang beli sepeda until. Sepeda kok sepeda minyo until. Wis kuwi. Bertahun-tahun sukses sudah mendapatkan toko sing tak dinggo saiki iki perjuangan. Aja gemen-gemen aku. Nek saiki aku cek cerita ndek kae aku cek cilik ditindes diceritakno gak apa-apa. Oh gak ngewangi aku darani nyolong didarani nyolong. Iki tak ceritani iki kisah hidupku ya bersama saudaraku. Lah Nunung ya cerita perkara dulure. Cerita perkara dulure. Dulurku. Nunung cerita dulure. Iki ceritaku. Nunung yo ngeler-ngeler dulure iki yo ngeler-ngeler dulure. Cerita. Nunung kan berjuang karo dulure. Aku yo berjuang karo dulurku. Ngewangi sugih. Nunung lho, sekelas Nunung. Sekelas Damis. Sekelas Damis cerita. Bertahun-tahun lah aku ngabdi karo Mbak Yuku mendapatkan bonus toko sriet nyarutang sriet sing dinggoni kuwi sak anake yo kaplingan ndekne kuwi kaplingan sret iso tuku-tuku marik-marik pergembe aku cies tapi dia nek omong jenenge Damis ora enak aku iki wicik cilik kok gak mudeng pakku sing nduk tuku lemah kaplingan ana lho didol murah pakku renahno anake anak pakku dikerenahno terus Pak kerenahno iso duwe kaplingan terus iso duwe kuwi toko walah toko wis bok mencep wis karek adol aku olehku gara-gara apa pacar wis gede kan aku sunjal dewasa wis njut ambek wong gitar iki lho Pak iki tak kei dhuwit aku omong-omong ada ujar-ujar wong wedok gatelan setelen terus neh pacaran neh karo tanggoku oleh tak setuju gitu kita setuju Pak tenan aku terus terang mbek kowe aku gak enek sing tak embel-embel wis tuwek ae yo apa sing tak goleki pacaran mbek tanggo kita setuju lah aku tapi harus tinggal lunga aku rupaku elek lah golek neh iya nih golek japlek ora setuju wis dewasa ora didukung adikku wis gedhe cah daganganku akeh tak dhewek nilai dodol ben pinter gak duwe otak Mbak Yu pokoke kudu aku kudu duwe ya bener ngewangi adi-adine lah perjuanganku arek ketoke adi-adine ya ngono perjuanganku aku kek iki kok ora iso cerita aku ki berjuang kok lho berjuang pertama kali lho pertama kali pisanan yo pakku modal sak berase wong didadekno nyanduk dodol terus mau ki yo kek wedhus jaman kae yo ki engko pamane di YouTube iso cerita udal bener Damis iki wis aku gak oleh pacaran aku ora nggawa bondo lho sepeser pun aku dari kerja sampai puluhan tahun aku ora butuh wong aku bayi kok aku gak mikir iki otakku ki bar dodol niku bar kulaan kok Semarang duwe ijek pasti diudal-udal kira-kira aku nggawa apa ora ya Allah masyaallah bertahun-tahun paling nyelengi jaman kayak 3.500 tak kek buku sep kanganku lunga mes kowe ndek celengan aku pengen Jakarta mes aku pengen Sumatera kalau nenggok duit nang buku nek eneng nek gak eneng ya wis aku buku nang buku Iku pertama kali lho dulur-dulurku aku ki ruju dhewe tapi aku berjuang ngantek Mbak Yuku dadi brewu ngantek sugih duwe sembarang kali tak ceritani saiki aku iso cerita ndek kae ndek iki udal-udal wong sak pasar saiki tak udal-udal ning YouTube tenan ya aku tapi ikhlas wong aku jaman kae cilik kok ora mudeng kok bocah mergawe dikek mangan wis kayak no klambi wis ya wis anggere aku lunga nang Jakarta aku ki ya buruh entuk duit kono wis gatelan golek ya aku ya wis ayo Pak ndang rabi ora usah
kesuwen Kowe rabi. dhisik nyeluk ya Pak, ayo Pak. Ayo Mas. Nah, Wis kesuwen dosa kok dilakoni. Wis budal rabi. Jarine nyolong bandane kondekne. Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Untuk duit lho nggih, untuk duit pira? Zaman kae untuk duit mbah pira 400. Terus mbah pira? Tak gawakno ndekne 60.000. Diutangno markam. Markam ki aja sembrono kowe. Diutang japek 60.000 zaman kae. Lho aja ngono iki hitungan. Markam diutang 60.000. Pak duit kok Jakarta, Mas duit kok Jakarta ndi kae tak gawani duit diutang markam. Ya wis ora balik. Zaman kae 60.000. Ape tak nggo kawin. Kawin golek dhewe. Aku nek ling kudu nangis aku malah. Iya nih. Kawin golek dhewe nggih sama aku. Dadi nganu apa jenenge nganu son. Terus padi-padi, blonjo-blonjo, iku duit kok Jakarta, ora duit luar. Ora diimo. Masya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Karim. Mau sepeda jarine kurang. Aku bayar son. Menina adol sepeda. Aku rae. Aku tahu dibantu mau tahu aku. Neng dulurku dek zaman kan semono kan ya memang bantu-bantuan, ndak ada kata-kata dekat. Yo saiki kuat-kuat omong cerita, orang ngomong cerita ngono. Masalah ngono kuwi saiki wis bidon. Nah, iki cerita ngono awal mulane lek damisi. Lek damisi ora penak yo sam. Wis pokoke Dari tangane obah karo megang. tironku ki wis tiron wis to. Sengsara tak lakoni dhisik. Tapi 40 tahun kemudian, 20 tahun kemudian Mes kamu akan enak. Jadi kamu orang. akan jadi sukses. Lho ndar aku nebak aku ndar aku ku lho, aku gumono Mbak Wati. Wis sok dadi wong sukses. Mbak Wati Tambunan kuwi, dari aku ki lho gak roh aku. Padahal aku kluntrang-kluntrung. Nanti kamu akan jadi orang sukses, Mas. Oh, bagus. Ada apa, Dik? Tapi yuk. Tapi bilalah yuk. Mbak Wati tak eling-eling bosku. Ya cantik ya. Yo wis lah sukses nganti saiki. Yo aku bukane Mbak Yuku gak. Mbak Yuku ngkai ilmu kaya aku ngono ki aku pancene berkuat mental ben pinter. Ayo. Isane pinter ki ora mok dikeki, iki pinter kudu. Ngono ki Mbak Yuku didik aku pinter, tahan mental, tahan kuat, tahan apa. Kuwi tak ketokno. Pinter nganti saiki. Ngadepi wong das. Nah, nek Mbak Yu ora pinter. Ora pinter. Mungkin aku ngono. Roh wong isin, roh wong wedi. Dengan kekerasan, dengan keterampilan ngono mau ngadepi wong, akhirnya aku pandai seperti itu. Pandai. Mek bojo ya milah. Diwah wong pancen sewayahe diwah. Ndek kae wayah dianjlok, saiki wayah diwah. Silahkan membaca sendiri. Oke? Wasam-wasam rasane ora iki kaya Nunung cerita. Lho Nunung iso cerita keluargane kok. Lho aku iso. Piye mau apa? Kita TV. Dengan cara lain, dengan tidak uang saja membantu sedulurmu, tenaga menjadi sukses. Terus sukses ngantek tekan saiki. Ya memangnya jatah war dadi pedagang. Aku dididik aku gak jadi pedagang. Memang tidak jadi untuk pedagang, untuk menjadi seorang ibu rumah tangga seperti ini. Ibu rumah tangga yang baik. Patuh kepada lelaki. Ya wis lah Ger, iku cerita. Tidak malah duluku sukses kok ora. Iki cerita real zaman dahulu kala di saat kita masih terpuruk, masih di sekarang Allah memberikan rezeki seperti ini, alhamdulillah kita syukuri saja. Menungso yo aja seneng-seneng, aja susah-susah, nek dikeki susah, aja seneng-seneng, aja bangga-bangga nek lagi dikeki seneng, lagi jaya. Mulane tak gawe ini iki uripku wis apa eneke. Uripe apa eneke. Ora usah awake dhewe duwe kemaruk, ora usah duwe awake dhewe iko tuku aset ora masalah duwe kanggo sampeyan nek masalah. Nek bantu dulur iki sak wajare iki lumrah. Sak wajare lumrah.
Tapi nek berlebihan yo Enggak apik tadi. ngono, gak apik. Gak apik iki kok gak dadi gak ikhlas yo, Pak. Iya, terus akhirnya dulur jagakno. Lho kan tak dadi kan gak ikhlas to. Nah, nek kita mergawe di samping ngono dari nol dari kecil ngene iki yes. Pelajaran buat kalian semuanya. Aku ora kudu dicontoh, aku cerita. Cerita. Yo, sing penting seger waras. Tak tutupne nyambut gawe. Iki jek akeh urung kek iman rapak, urung rapak. Wis seger waras dono sengkalan cedhek rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Kotoran itu ada gete. Dulu. Yo, Pak, tegakno. Iya. Yo. Aku ngerti wirengnya aku dari gigi aku. Mangan dhewe ya. Buka kolom gue. Iya, Mit. Saya mes sok ya. Menengah to, Pak. Untuk kerja di sini. Ya, sok. Wis to, menengah ae. Iki aku ki anggere ora nang tandirane wonge sampe. Gigi. Padahal ya wong sapi. Dhisik awar sapi, awar ulo sapi kok. Gak gigi ya. Ora jijik ya kok apik ae ya. Kok saiki kok Ger. omongan kok Amongan. Bayani. iya. Iya ya. Tak delokno Mis. Lagi ngono. Lanjut ngene kok. Ora eling awar sapi ngono kae. Maksudnya ki luntung malah. Ya padha Yo masak kan gak patek ngene. ya kowe secara tidak langsung iki padha karo ngantem mur. Ya ya. Hilang. Hilang. Kok rusuh ki tak sikate gek eneng. Gak nyandak waktune. Keselen. Ora. Justru mah kebantah. Serene kalian iki. Ya, tentang. Sudah Pak belum Pak ya. Tadi tenaga ini bersih kok. Amore ini gak ketok. Nek raine dikosok iya. Jadi bukan pipan Pak. Wah. Dulu kok ternyata ya kata apa pas nggak ketelan. Apa pas? Jelas ya Pak? Terus Tidak ada yang sia-sia kalau kita bekerjanya dengan sepenuh hati. Pak Rono. Ini sepenuh hati ikhlas. Aku enggak bakal ngomong. Ngomong kita berjan. Yang penting itu sisi ikhlas. Mereka apa ikhlas orang tak tinggal mula. Nek cerita ora apa. Cerita pengalaman hidup ini gak apa. Makanya mengurus itu dua cerita. Enggak dua cerita. Ora seru. Yes. Oke. Ini